Sabdo katimbalan kaji. Selat noto rasaning penggalih kuka di paran pawartane ing kabupaten Blambangan Kalungguan iki. Keparan matur lepat mun kunging pangaksami kanjeng. Kadipaten Blambangan saged dipun wastani ayom ayem sarta tentrem. Kajengno pagesanganipun para kawula wiwit saking pucuk ing arga pinggahipun wonten ing Tiraraja. Mboten wonten ing sami kekirangan sandang papan sarta buku. Sedaya kala wau awit saking kawicaksanan dalem anggenipun ngreh sarta ngembat praja. Mboten beda-bedaken menika kawula awit menika kawula ingkang lenggah wonten ing pusarang negari Kanjeng. Rumangsa sak harga suto rasaning penggalih. Sakwising aku nampa marang aku. Mula sangka kuwi ya. Nggih. Jejering pengayoman rino lan mengi aku tansah nyuwun marang Bathara Kang Maha Agung supaya aku bisa ngayomi kabeh mara kawula ing Kabupaten Blambangan. Mila sangka kuwi kepenakno anggenmu. Ngestaken dawuh. Wangsul dateng dika Baporsi Rama Dalu. Nak Mas Dipati Slulau. Saderengipun kula nyuwun pirsa ingkang kathah. Namung bekti kula mugi konjuk Baporsi. Iya, nggih, tak tampa. Bisa gawe lega-legawaning penggalingipun Japa yunge. Mung puja pangestuku tampani minak sembute. Kula tampi mugi ndadosaken jimat kula Baporsi. Baporsi Rama Dalu. Piye nggih sumangga. Ngantos kula ngrawuhaken dengan ndika sepados. Nderek marak sebo wonten ing pendhapi agung Blambangan. Yektosipun wonten bab-bab ingkang badhe kula geberaken dhateng iki. Perkawis Kabupaten Blambangan. Ingkang wedal sak menika kabah perintah wonten negari Majapahit. Nggih ngersaning Sinun Prabu Brawijaya. Baporsi. Iya. Najan to aturipun Patih Bromo.
wonten ing Kabupaten Blambangan menika tansah mubra-mubru alap bermatu basanipun. Nanging jejering kula menika pengayoman anggadhah raos tanggel jawab ingkang awrat. Mongko wedal sakniku tasih kathah kawula wonten ing Blambangan ingkang bebotro tegesipun nambet damel wonten negari sanes ngerbakaning para kawula wonten ing Kabupaten Blambangan nama rupa ing Kabupaten Blambangan mila saking niku bepersi kula nyuwun kanthi sanget kados pundi caranipun utawi marginipun kula saged ngayomi para kawula ing Blambangan tanpa kawula kula ingkang padha bebrodo wonten ing negari sanes. Dadi pangarsa negara kuwi pancen gedhe rasa tanggung jawab. Mungko saiki iki ya nggih siung laut pemerintahan ing tanah Pulo Jawa iki dumunung ing kraton Majapahit diasto panjenengane Sang Prabu Brawijaya Udara. Yen Majapahit kuwi Brawijaya kuwi kapetung ana pitu. Wiwit Ratu Majapahit Putri Seda ya Juwita Ratu Suwita kuwi lagi ana gelar Brawijaya wiwit taun 1447 siji Brawijaya Kertawijaya loro Brawijaya Rejasa telu Brawijaya Yang Purwawisesa papat Brawijaya Pandan Salas lima Brawijaya Kertabumi enam Brawijaya Girindrawardhana pitu Brawijaya Udara. Nuwun sewu. Kok sampean ku apal saged niku pripun? Apal wong ketoprak kok ora apal. Pun lajengaken. Dering negara Majapahit kuwi ditinggal sedo dening Mandala Putra Mahapatih Gajah Mada. Pemerintahan Majapahit kuwi saya suwe saya korak karek. Saya suwe saya bubrak. Ya mergo Majapahit ora ana sing dinung-nungke. Nganti turun Prabu Negara Rajasa ya Prabu Hayam Wuruk Wikramawardhana lan Wirabumi padha rebut palungguhan kena diarani timbuling perang paregrek. Nah iki menungso sak jagat kuwi ya nggir tetep kedunguan rasa meri jengidah lan panas teh. Ora kok jeneng aku kuwi-kuwi iki bareng sing papa. Urup-urup kuwi ora. Nalika Blambangan jasto dening bapakmu Minak Dali Seto ya Dali Putih. Kuwi nate nguwake pemerintahan saka ing kraton Majapahit. Sing jasto dening Prabu Brawijaya Girindrawardhana. Nanti bapakmu gugur ing tengah palagan. Orang ketang sing naten kuwi Joko Sengoro ning mira srayane wong negara Majapahit. Kowe kuwi anak lanang. Monggo anak lanang kuwi diwajibake mikul dhuwur mendem jero. Apa kowe mung trima? Apa kowe mung trima lungguh sibrang selo tumpang? Lho nek kowe butuh mulya karo kawulamu sepisan. Kowe sablewu itu sedane bapakmu ping pindho, yo nger. Yen bisa ngwalke
Blambangan ben blambangan, mot cepat ben mot cepat. Saiki dirasakne dipikir. Kira-kira omong aku iki salah apa bener? Nak salah aja diterus, nak bener lumanggakno. Nggih. Sampun mboten wonten ingkang tumpang sup anggen kula nampi. Rening sedaya kala wau kula sampun mangertosi lembaraning sejarah Blambangan lan Majapahit. Menawi kula ngualaken wonten ing Majapahit lan Blambangan. Lajeng margi ingkang kados pundi? Kuwi gampang. Ya siung laut carane Ratu Majapahit kuwi rak bojone pirang-pirang. Ning sing paling ayu kuwi jenenge Rantam Sari. Ah, kowe aja wedi kangen tumapa nyang negara Majapahit. Ing toto gelar lahir nganggo sura lamar Rantam Sari ning batemu Majapahit kudu pilih barang saito. Oh, kados ngaten. Menawi ngaten kula nelakaken bumi panuwun kula saking menika kepersi. Wedal sak menika kula badhe nilaraken ing Blambangan bareng nyuwun pamit tambahing pangestu kula pribadi nang jumakah wonten ing Majapahit. Tak pangestoni pindho ing Banyunarmada. Her siung lan Kalimangkara. Paling sak. Kira to sebar kaning prajurit sing gambeng-gambeng. Derek ake aku tumuju ing negara Majapahit. Paling nyesta kedaun, monggo dilanjut kasih. Kalau malih pangestu ingkang kula sampaikan sugeng pinggih. Kula kinten sedaya para prajurit mriku sampun mboten tumangsuh malih Gusti. Kabeh wis siaga. Sampun. Yen tetelo siaga, coba abanana budalane ing Majapahit. Sampun. Tomo. Hei, siaga mangarsa. Ngestu sanjata lumaksana makito kito. Temapa ing Brojo Majapahit. Kawula ing mapan wonten ing parti. Sinuwun.
keparenga ingkang abdi matur menawi wonten dungkaping ngatur kula nyuwun pangapunten kanjeng. Upami mangke wonten lepet sarta sagunung an-an agemipun ing mriki kula cecawis pangapura kagem ati ayu prabu. Matur nuwun. Sinuwun. Suwasana wonten ing Majapahit kalenggahan menika kenging kawastanan titi toto tentrem. Awit niwit nayaka prajurit ingin sami lenggah wonten ing pendhapi Agung Majapahit amung nenggo dawuh panjenengan dalem kejawi saking menika panggesanganipun kawula alit wiwit saking pucuking redi ngantos lumebet ing kitha raja tan manggih kekirangan wiwit sandang pangan sarta papan kenging kawastan mubra-mubru prasasat ala burmadu sini kakang Harya Prabu nuwun kula sinau Indo Saharga Suta dinyai ngrasa maneh pindho samudra ing tentang tepi sareng kula wiringaken pratelanipun kakang Patih Arya Prabu maka tegesipun bungeng manah kula ngumpuli agengipun gunung maraming manah sarta jembaring manah kula ngumpuli tebanipun samudra tegesipun kawula ing negari Majapahit boten wonten ing samyalek kekirangan wiwit papan sandang lan leres saking menika kakang Harya Prabu nuwun kula mawon tuwatu dawuh kula dhateng dika menawi sampun kados katen sami kemawon kawula ing negari Majapahit setya lan bekti dhateng pemerintahan leres ing mriki kula badhe parentah dhateng dika paringo ganjaran dumateng kawula alit ingkang ageng manipun kosok wangsulipun sampun tidak patrapada pidana dhateng nayaka kendhabe palenggan wonten ing pusarane negari isto agen dawuh mangke sabibaripun pasewakan badhe kula mapiraken sedaya nayaka ingkang dereng marak sedaya yai prabu gandeng negara Majapahit kuwi ora mung kawula ijin jaluk wanita ya akeh iki kepiye paring matur wonten sampeyan dados ajengipun sedaya para wanita wonten ing kraton Majapahit kenani nyembaraken kawitun kabudayan ingkang sampun dipun pepethi kan sedaya para wanita palenggan niku sampun ketinggal majeng sanget malah kepung ingkang ing mriku tuma sastra inggih kula bulawenkan kenani sastra ingkang ing mriku boten mangertos sedaya kabudayan inggih kula paring sesepan sakmenika sampun saged sedaya merga ana tembungan asor luhuring bangsa gumantung marang pandhidhike ibu asor luhuring bangsa gumantung kabudayan luhuring budaya mahanani pun carane mekaken inggih sinuwun malah kepara para wanita sakmenika sami sinau bantik bati anipun ingkang saking Majapahit menika kawentar wonten ing manca negari lho jeneng kabudayan kuwi ora mung cukup sinau lewes anggone ngudan kasta kuwi ya budaya batik kuwi ya budaya jeneng budaya-budaya iki maneka warna rupa lan wujute ingkang pian aku menika lho sinten menika saking batikanipun abdi pian dalem lho sinten dawuhana abdi putri lan kawula putri padha semengkut anggone makarya iki kanggo mandiri yang dia bener-bener kutas sawi yang dia kakang Patih Harya Prabu kulo mau terdahul sini sampun nami jangkep kaulo wanita sengkut prajurit lan nayoko kaulo uki golong gilik manunggal dateng tentremipun negari Majapahit maka tenisi amit lengkang soan suruh
Pikantuk pangestu panjenengan dalem anggen kula sowan wonten pendhapi agung aja pait kales ing sambe kala namung sungkem kula mugi konjuk ya ing son tampa bali pangestuku tampan kula tampi mugi dadosaken jimat kula sinten kepiye kadipaten ing Blambangan wonten ing Blambangan tansah ayem-ayem tentrem makrifah rojinawi boten wonten kawula ingkang ngandhang cecerangan bebasan murah sandang pangan sarpa papan sinten itip kawula Blambangan yen ana kekurangane aja kita ditumunggani menuju bait bakal tak paringi kanggo prabiya supaya tumangkaring kabupaten Blambangan matur nuwun sanget dening Sinun Prabu Brawijaya migatosaken dateng kawula wonten ing Blambangan. Nanging sinten iki kados ndadekake pitakoning jroning padhaling sub. Mongko iki durung pancine aku nimbali para bupati pemancak keng supaya sowan ning pendopo Mojopahit. Lah kok jeneng sira sowan iki sajak ana apa? Sinun Prabu Brawijaya. Ngantos kula kumawantun miyak sagunging Sentana Praja mboten katimbalan ngersa dalem. Jalaran wonten bab ingkang kula atur wonten sanipun Sinun Prabu Brawijaya ana wigati. Iya, Res. Wadya. Sedaya kala mboten mawates kapura saged dipun midhangetaken sagunging Sentana Praja supados nimbang atur kula ing mangkis. Yen pancen dudu wadya, monggo enggal medhar sedo. Oh, kados ngaten. Sinun Prabu Brawijaya. Wiwit Sinun Prabu maringi palenggan kula pinangka dados hadipati wonten ing Kabupaten Blambangan. Pedal sak menika kula dereng kagungan garwa. Cecanipun kula menika dereng anggadhahi tetimbangan pinangka dados pengayoman wonten ing Kabupaten Blambangan. Nggon kuwi sudo jeneng sira jumeneng Bupating Brang Wetan Blambangan wis sawetara punjul saka 6 taun. Mila leres. Nganti saiki durung mengkuani to. Lho nggih sinten? Mesake kawulanmu. Jur perlu nimbali pendopo Mojopahit. Yektosipun kula nyuwun kanthi sanget lilani penggalih dalem ingkang Sinun Prabu Brawijaya. Ngantos kula minggah wonten negari Mojopahit. Cetanipun kula menika badhe ngersakaken putri saking negari Mojopahit. Yen ngono wis ana pilihan. Sampun wonten. Tibaning pilihan putri Mojopahit. Mila lara sinuwun. Kakang Adi Pramoto. Kula sinuwun. Iki manungsa ya kuat niku ing antaraning Blambangan entuk bojo wong Mojopahit. Makatenya. Aku melu memuji. Yen kelakonmu mugi engko kalis ing sakara-para nggonmu bebrayan lan bojo dadi pilihan. Oh, kados ngapun. Dimin mar merasa kusir lalu jeneng putri Mojopahit kira akeh entuk aku ngelarah sapa jenenge. Oh, panggih. Iya, iya. Mboten wonten sanes kejawi putri ingkang nami Rantam Sari Kanjeng. Rantam Sari ning. Lan batinmu padha. Mila leres. Rantam Sari. Lho niki. Putri Mojopahit. Mila leres. Sebab jauh dalem. Nonton cacah jiwa kawula sak Mojopahit. Sing jeneng Rantam Sari kuwi pancen ana mung sawiji. Ora liya garwaku ya Gustimu Prameswari. Garwa panjenengan piyambak. Sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Najan to putri Rantam Sari menika garwanipun Sinun Prabu Brawijaya piyambak. Nanging kula menika kebacut kasengsem. Kula kebacut tresna kalian ingkang garwa sinten.
jeneng wong Tresno kuwi ora kena dipalangi nganggo apa wae. Oh, kados ning timen wae. Iki gandeng piyayine uga lenggah saking aku. Aku kepen kurung suarane karo. Oh, kados ngaten monggo, Gus. Ya jeneng apa? Ya becik apa jeneng diam bali. Iki ana tamu saka ing Blambangan. Ngersakake wanita sing dipilih sliramu. Nuwun sewu, Gus. Kula menika garwa panjenengan. Wonten paribasan garwa sigaraning nyuk. Sigaraning jiwa. Menawi ngantos wonten kakung ingkang nyuwun sigaraning jiwa panjenengan, penyan kados pundi? Silakan. Jauh kali. Ora dudu-dudu kok ya nampa ngendikane garwane. Nggih. Cetane dibalekke marang ingsun. Ingsun kendhepe pangoso. Tetepe garwaku tak kukui. Heh, Brawijaya. Aja lara atimu yen aku nungkak krama kelawanku. Senane kabeh iku mau mung kanggo dadakaning perkara. Mula sangka kuwi yen pancen rantam sari kok kuwi yen pelancuring jagat metu njaba adep ana pati sulang. Baras. Oh,